ini termasuk ayat sing unik. Musa itu tak kei Taurat. Kamu jangan pernah ragu atas pertemuan Musa dan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qatil taqoyalan teman-teman nate ketemu sapa Musa lan Nabi Muhammad Lailatul Isra ing dalam malam napa? Isra. Mulane kitab iku kudu ngaji. Niki dohire ayo aneh. Nabi Muhammad ra digagas ujug-ujug diceritakno pertemuane mbek Nabi sinten? Musa. Kenapa ulama maknai demikian? Nabi Muhammad disebut itu aktor utama makhluk sing digagas Allah. Mergo Quran turun ning Kanjeng Nabi Muhammad. Nan ra perlu marjek, gak perlu napa? Marjek. Wong lakone kok butuh napa? Marjek. Ono orang protes. Ora Nabi Muhammad ra dibekut ning ngarepe udah dirujuk. Disebut Quran itu turun ning sapa? Ning Kanjeng Nabi napa? Muhammad. Wong lakon dilebokno koyo gak trimo, bocah kok goblok ngono. Paham ya? Kowe cuma melok goblok ngene iku, paham. Ada beberapa paham dadi menisan. Lah ya mriki agak ana tentang Nabi Muhammad, tapi jujuk fala takun fi miryatim milqoi wa qadil taqoya lailatal Isra. Maknane sinten? Nabi Musa nanti ketemu Nabi Muhammad di malam napa? Isra. Lah ya milqoi kan gak sedurunge gak ana bakas tentang sinten? Kanjeng Nabi Muhammad. Nah, tapi kalau ngomong niku keliru, wong Quran ora bakas Nabi Muhammad. Lah bakas sapa? Bakas parme lho aneh. Karo wong Quran itu turun ning sinten? Mulane domir khusus Allah mbek Kanjeng Nabi ora usah marjek. Mergo Quran iku ya lakone nek Allah ya Kanjeng Nabi. Taman delok wae kul huwallahu ahad aja dua rujuke ning ndi. Yo ning Allah. Lan di marjek ning arep ra. Bocah kok ngaji ra khatam. Nah Allah mbek Rasul ora butuh marjek. Ya wong ku roh-roh dhewe napa? Wong ad-domir fit domir ku ning ati. Ngono ora usah roro-roan pokoke. Jadi misalnya kalau gue kesemsem mbek cawe itu, terus ujung-ujung muni dia itu ya maksudnya balik sing mbok semsemi ora usah rujuk, wong ya ora karepe tentang cah iku, muni dia itu. Mulane kabeh Allah ning gone wali-wali mau disebut hu. Mulane ana toreko satoria iku wiridane hu. Manane fa'lam annahu la ilaha illallah. Lahu iku dhamir sa'an rujuke ning Allah. Oleh muni ra Allah tapi hu. Lha disebut faus ribat makna domiris sani wong sing wis parek pangeran iku wis atine campur be domir san domir sing balik ning Allah Subhanahu wa taala. Nang lapangan ning hafu. Lha iku putune Mursyid Thariqah Satoriyah ono sing kanca kula akad. Wah niku protes bae. Padahal putu kandung. Bapak kula takut mbahku ape mati orang menilai kok muni hafu maksudnya oh to kok elek ngono wah iku mbahmu ora bareng tak terang wah gedon ngenyek bae maksudnya ya Allah kula nu boten derek toreko tapi kula nu pengagum toreko kula nu nggih ngertos qadiriyah naqsyabandiyah macam-macam ngertos iki gadah kitab kula kan boten mantes dadi mursyid kan bakatan. Tapi kalau hormat sekali. Tapi di antara toreko satoriyah ini wiridane jen hu. Ini maknanya hu sangka dhamir sa'an ning ayat fa'lam annahu la ilaha illallah. Itu sing dimaksud kitab Imri dan fa usyribat makna dhamir sa'an. Wong-wong apik iku dhamir sa'an wis menyatu dengan dirinya sehingga ora keweca muni Allah isane muni apa hu. Iku jenenge fa usyribat makna dhamir sa'an. Dadi dhamir iku domir sa'an itu domir al-mufassar bijumlatin badar. Tapi itu ora penting. Pokoknya pentingnya itu angger Allah Rasul apa-apa ora butuh marjek. Mergo Quran itu lakone ya Kanjeng Nabi. Mane aja protes miliko iki piye domir ora ana marjeke. Ora usah ngono, ora marjek. Anu Quran itu lakone Kanjeng. Kaya nopo ya kecangkeman. Senengane kok protes no? Fi min liqai saking ketemune Nabi Musa ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qatil taqoya lan teman-teman wis tau ketemu sapa Musa lan Nabi Muhammad Lailatul Isra ing dalem bengine dina napa? Isra. Ya ora usah protes. Kan gak ono cerita Isra ning arep. Ora ono piye iki juz 21 surat Isra wis kliwat juz 15 ora ono. Sudah cara hafal Quran cangkeman. Lah ya iki juz piro guys? Piro nggih, Pak? Selikorin. Isra juz piro? Berarti wis tau dibakas lho. Bones mudah nyimpen pun wis. Wajah analan gawe ingsun ku ing Musa awil kitab utawa gawe ing kitab Taurat. Maksudnya Musa tak jadikan sebagai petunjuk atau kitab Taurat tak jadikan sebagai petunjuk.
Jadi Imam Suyuti ngeper wajah ngalan kaya ingsun gue Musa tegese Musa. Misalnya ke rujuk Musa agak gelem yo, awil kitab utawa gawe ingsun ing kitab Taurat. Tak gawe. Dan ayo padha wae kitab Taurat diterangno Nabi Musa. Nabi Musa nerangno nganggo kitab Taurat. Ya sing bolak-balik yo. Imam Suyuti wae aneh ngono kok dibaleni. Aku kadang-kadang Imam Suyuti ku ya aneh ngono kok dibaleni. Hutan kali nunjukno hadian sing nunjukno li Bani Israil maring Bani Israil. Wajah lan gawe sapa ingsun nunggu setengah sange Bani Israil tak gawe aimatan to aimatan ing pira-pira panutan ditah iki hamzah dan aimatan wa ibtali saniyati lan ganti hamzah sing kedua diganti ya ning ya apa bagi mas bagian jero asama mboten aimah tapi napa aimah qadatan tegese tak dadekno dadi panutan ya duna kang nunjukno sapa aimah annasa ing musa oleh nunjukno di amrina sebab aturan-aturan ingsun atau kelawan perintah kita ingsun. Lama sobaru semasane gelem nglakoni sabar sapa Bani Israil. Maknanya sing tak dadekno imam tuh orang-orang sing prilakune sabar. Sabar ala dini mengatasi agamane wong akeh. Ngurmat agama ya sabar. Wa alal balai lan sabar nak entuk dalak min adun saking musuh wong akeh. Wa kanu lan ana sapa wong akeh di ayatina kan ayat-ayat kita adalah kang nunjukna ala kudratina ing atase kudrat kita wahdaniyatina lan keesaan kita. Iku yukinun ayat kabeh. Wafikiraaten siji kiraat bikasri lam lan kasri lam batafifil mimi lan tafifil mim wa ja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lima sobari. Sebagian kiraat mboten lama sobari tapi napa? Lima sobari. Jadi mereka tak jadikan pemimpin lima krana arai perkara sobaru kang wis nglakoni sabar sapa wong semalam mikir-kira asap barang malah pusing. Inna rabbaka satun pangeran sira wa rabbuka yasilu kumutusna sapa rabbuka bena antarané wong akeh yaumul kiamat ing dina kiamat. Sima ing dalam perkara kanu kang ana sapa wong akeh ing dalam maji aktalifuna padha persulayan sapa ladina min amri dini saking urusan agama. Meniki kula khatam nggih pokoke niki anggap mawon ngaji iki pun hebat ya mergi pondok surat sajdah. Iki kula jenengan tiyang-tiyang sing mati sujud teng apa subhanahu wa ta'ala. Awalam ya diono tora nunjukno lagu maring wong akeh apa ngene kam ahlak tapi pirang-pirang sing musa ingsun ing kopling sang sedurunge wong akeh. Ayat tabayan ana tora dadi jelas liku fari makata. Maring pira-pira kafir Mekah apa ihlakuna oleh ngrusak kita kafiron ing perkara akeh utawa ing kampung akeh minal turune sing pira-pira generasi. Ail umami tegese pira-pira umat dikufrim sab kafirane wong akeh. Yang sunah kang lumaku sapa umam halun, ayam sunah halun lumaku sapa umam halun. Dadi hal min domire lalu sanging domire lagu. Fi masakini min dalam panggonan-panggonane alladzina fi asfarihim ing dalam lunga-lungane ladina ila sami maring sambal khiri halan ya nisam. Fa tabiru mongko dadi sebab iso itibar sapa kafir-kafir Mekah. Inna fi dzalika sak temene iku tetep ing dalam mengkono-mengkono kabeh ayatin iki ayat dilalatin. Wonten semoga dilalah dalalah sami. Kok anggere dilalah dalalah sami. Kale dadi petunjuk kabeh ala kudratina ing atase kudrat kita. Afala ismauna ana orang rungono sapa ngakeh. Sima atadaburin to sama atadaburin kan krungu sing dadekno angen-angen wati adzin lan krungu sing dadekno nampa-nampa nasihat. Awalam ya rono to ora ngerti sapa ngakeh ana ing satemene ingsun apa nasuku giring ingsun ama ing bani tak giring ila ardi maring bumi aljurusi kang garing. Mergo banyu kok laut diunggahno pangeran. Pas diunggahno posisine cek dhuwur laut. Terus digiring pangeran liwat angin tepat ke bumi-bumi yang membutuhkan apa air. Alia bisa tegese ingkang garing Allah dikang lan agata kang ora ana tanduran iku mujud via ing dalam arti. Anu friju mongko dadi sebabe ngetokno ingsun bi sebab mak zar ana ing tanduran. Nah iso ana tanduran tak kulo ingkang mangan nuhi saking zar apa anamuhum apa kewan-kewane ladina wa anfusum lan mereka awak dhewe alladina. Afala yusiruna ana ora ngenangan sapa ngakeh hata iki. Fa lamun namo ngerti sapa ngakeh ana sak temene ingsun nakdiri kuasa ingsun ala yadim adati ing ngatasi balekno wong akeh. Wa yaquluna padha ngucap sapa kufar lil mukminina maring pira-pira mukmin ngucap ngene mata iku kapan hadal fathu ta ikilah kemenangan. Binana antarane kita binaku antarane sira kabeh ing kuntum lamun ana sira kabeh sadikina bener kabeh. Kul ngucap sira Muhammad yaumal fathi ing dalam anane kebuka. Manane kebuka fi inzalil adabi kelawan nurono adab siksa bihim lan kufar. Lain fa'ura manfaati alladzina ing akeh kafaru kang kafir sapa ladina apa imane wong akeh. Walahum lan ora ana te wong akeh yung garuna juten kei tempo sapa wong akeh. Yumaluna tekse dikei tempo sapa wong akeh. Ana kiye sing maca yumahalun sami. Mergo Al-Qur'an itu dua kali diulang. Famahilil kafirina amhilhum. Berarti kalau mahil berarti yumahalun. Nah amhil berarti napa? Yumhalun. Itobatin dikei tempo sapa ngakeh itobatin ora tobat au makdiratin utawa ngekei alasan. Terus ngaten nggih kula saking dalem gadah niat nerangno niki.
Bon niku kulonnya. Kulo kan sakniki dinten Senin. Kulo niku pun sekitar 3 tahun lebih. Langkung mungkin lebih. Niku nyari kitab-kitab sing nerangno fadhil itu sujud. Sing utamanipun nggih kitab Ithaf. Kitab Ithaf itu sarahipun kitab Ihya. Kulo nu bolak-balik matur ngeten di mana-mana. Nak nyejarano wong saleh iku sing ngomong yo wong saleh. Senajan to ngomong ora saleh iku kadang ono bener, tapi nak iso nyejarano wong saleh iku sing ngendikan ya tiyang ngono. Misalnya contoh gampang ngeten. Orang nyifati Rasulullah itu kalau orang-orang tertentu yang senang pemerintahan, Nabi jadi presiden Medina. Terus yang senang militer jadi Nabi itu panglima militer. Yang senang dagang Nabi itu pedagang ulung cakap. Pokoknya karena riwayatnya Antonio Safi'i Nabi pedagang. Mau nak sing ahli militer Nabi itu panglima terus. Nak sing politikus Nabi itu presiden Medina. Mau nak sing tukang perjanjian Nabi itu yang bikin piagam. Jadi semua ini sahur ini sekali orang bersoleh ini hati-hati insyaallah ya. Di senajan tuh bener ya kadang pas, kadang nyerempet, kadang rontok. Pokoknya sementara Husnudon niati udah nopo saya. Tapi saya pastikan dan ini mujma' alaih. Saya ulang lagi. Saya pastikan dan ini mujma' alaih. Saya ulang lagi ya. Saya pastikan dan ini mujma' alaih. Enggak mungkin ulama menentang. Ciri khas seorang nabi dan orang mukmin dan orang soleh itu sujud. Sehingga ada surat nopo saja. Karena sujud ini yang kita bawa ila yaumil qiyamah. Somben, kowe iku ora dihisab pangeran perkara dekat presiden apa ndak, dekat menjaman ndak. Ukurane pangeranmu, badukmu iku tau sujud tau. Sujude iku legal ta ilegal. Nganggo carane ulama, nganggo carane iku sing ana ning Quran si ma'in fi nujuhim min athari. Kalau kalau suwon jenengan kok coba bangga mergo partai politik menang mboten. Itu yo variasi urip butuh kemenangan. Banggalah dengan apa lalu kalau niku bolak-balik matur. Saya senang Habib saya itu bukan hanya karena beliau Habib. Oke, karena itu saya senang karena dzurriyyah Rasulullah. Tapi lebih dari itu karena beliau itu melantungkan syair-syairnya orang-orang sufi dulu. Saya itu punya dokumen banyak Diwan Syafi'i, syairnya orang-orang soleh. Itu termasuk yang alhamdulillah dipopulerkan oleh Habib saya. Misalnya begini ya, beliau nyifati Nabi itu kelihatan sekali kalau itu masih orisinil. Yaitu yang saya ulang-ulang lagi. Misalnya dalam lagu itu laula kaya zinatal wujudi ma tokaisi wala wujudi itu wala taron nam tufi sholati wala ruku'i wala sujudi. Andaikan tidak ajaranmu ya Rasulullah, saya itu tidak pernah nyanyi-nyanyi. Taronom itu nyanyi-nyanyi kecil. Saya tidak pernah mengasiki saat sujud. Jadi dulu yang namanya sahabat para wali itu mengenang ajarannya Nabi apa? Ajaran di mana kita menjadi asyik dengan apa? Sujud. Sekarang enggak. Nabi itu diceritakan partai politik itu kemenangan politiknya saja. Dan itu menjadi kemerungsung. Tapi itu baik. Bagaimanapun kita juga agak siap jadi orang Myanmar, orang mana itu yang kemarin? Mana itu yang orang Myanmar yang usir orang mana? Rohingya. Karena kalau kita kalah secara politik ya repot juga diusir-usir. Ya itu harus support banyak partai politik Islam. Sing dadekno wong ngaji ra diusir, wong salat ra diusir. Kadang dadekno masjid disimbang duit sosial kan macam-macam lah. Bulet-bulet sithik tapi sementing itu aman, apa? Tapi sebetulnya yang lebih dari itu kita harus bangga. Dengan yang namanya sujud itu harus bangga. Sampai diistilahkan apa? Laula kaya zinatal wujudi ma tobaisi wala wujudi wala tarannam turwa fi sholati wala ruku'i wala. Andaikan tidak ajaranmu ya Rasulullah, saya ini tidak pernah menikmati sujud dan tidak pernah menikmati ruku. Jadi syarat saya sujud itu sekedar kowe metek anggota itu boten, harus ada taronnum, harus ada kenikmatan yang luar biasa. Karena sujud ini yang menjadikan kita nanti di surga. Sujud ini yang menjadikan kita layak masuk surga. Sujud ini pula yang menjadikan kita sah disebut umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ciri utama umat Nabi ora kemenangan politik atau kemenangan dunia, tapi tarohum rukkaan sujud. Umat yang kamu lihat sebagai yang rukuk, sebagai yang sujud. Artinya apa? Kalau Nabi yang soleh diriwayatkan orang soleh, pasti riwayatnya tentang sujud, tentang rukuk. Paham ya? Barang Nabi diriwayatno LSM sing liberal. Nabi itu tokoh yang menerima semua pihak. Diceritakan Nabi berjanjian dengan orang kafir, kerjasama dengan orang kafir. Lho kok entuk wae dalil. Untuk kondi wae. Apa ada niku menakut semua ngalim merah rong kok entuk kondi.